Halo rek, koco-koco yang penting happy. Iki ono pantun gawe panjenengan. Tuku 76 no tokone mantan, rasane ati iki jan barbar. Ojo bingung lak golek panganan, no kencong enek nasi bakar. Iki lo nasi bakare, enak tenan. Mbak-mbak aku tuku siji yo bakar no pisan. Jan iki makanan sing gawe kangen no kencong. Nasi bakar, nasi kencong. Piye kangen lur? Wong nasi bakare enak pol. Mangan nasi bakar iki rasane ati tenang, menghadapi cobaan lur. Penasaran toh jerone ana opoan? Wis, ayo delokno ojo kedep lur. Lah, Dron, kaen buka wis ana daun jeruk sing seger karo ana serene lur. Penasaran toh jerone iki ana opoan? Iya. Yeah. Delokan lur, jerone iki akeh ayame lur. Ayam iki gawe bumbu khas, rasane gurih, sedep, enak, lan pedes, pokoknya mantap. Coba, ayo kita makan lur. Iki enak lho. Delokan toh, tak sendoke. Jian, enak iki. Delokan lur, ono kemang ini lur. Wah, kemang ini jian, enak pol ini lur. Wus, mantep, enak. Lap-lap masih, sat-set ayo masih. Lak mampir no kencong, ojo lali yo. Nasi bakare Anton Catering. Wah, dijamin enak pol lur. Lokasi ini sebelah Bank Mandiri Kencong lur. Regone 8000, murah lan wareg.